Yes, selamat pagi. Mbak Yuli. Nggih, pripun? Piye? Bagaimana? Pagi, Mbak. Aku kayak arep tekon lah, Mbak. Oke, percakapan ini nanti masuk ke konten YouTube nggak apa-apa ya, Mbak? Ya gak apa-apa lah, gak ono sing dirahasiakne. Oh yeah, I love you pokoknya. Iya, bagaimana? Ambil paspor dulu, Mbak. Aku ben gak bingung lek tekon. Maaf. Sitok-sitok tekone, ben aku gak bingung nek jawab. Bagaimana? Oh, tekone mek takon masalah visa aku, Mbak, karo finishku. Visa dan finish. Oke, kerja pirang tahun? Aku kok dredeg aku sih. Ketemu kambek aku ben gak ndredeg. Mangan sego pecel apa sayur bening? Oh, Mbak, aku aku ketemu sampean lah, aku lek sampean lek pas minggu kok ilerku sampai terocos, dinginane soto. Iki sing mangan soto. Enggak, dia cuma lihat live-nya aja. Nah, Ngilernya sampai nerocos. Minggu wingi soto. Iya. Minggu sebelumnya sayur asem ya, Mbak? Iya, lek dek sing sayur asem aku gak ndelok, Mbak, soalnya repot winginane kok. Aduh. Terus Sik, Mbak, sik ndredeg ya. Nervous aku krungu suaranya sampean. Ngombe sik, ngombe sik. Iki es es teh manis, es teh manis. Aku ngombe, aku gawe apa iku, Mbak? Air jeruk. Oh, sehat sampean. Vitamin C. Lah, ora sehat piye, Mbak? Jarang libur, ora disehat-sehat nih, stres aku. Tapi kan kantongnya sehat toh, isi dompetnya. Alhamdulillah. Nah, yo ngono lho, Mbak. Aku seneng lek sampean gek iso. Alhamdulillah, ngono wis aku wis bahagia. Gak sambat wis Lho, dompete Mbak. bek mencek sambat gak libur. Aku ki semangat mergo apa to, Mbak? Mergo apa? Aku iku semangat mergo lihat YouTube Mbak Yuli, Mas Andro, Mbak Yuni, wes pokoknya tambah semangat. Terus kapan tak sampean dadi artisku, Mbak? Ketemu maem bareng. Sego pecel, Sego pecel, terus peyek, terus tempe goreng, Kapan? Tahu goreng. Enak tenan. Nah, aku sing pingin oseng-oseng kates. Wes ready. Ready dalam mimpi, Mbak. Soalnya aku ke ya jarang libur, Mbak Yuli. Liburnya paling ya sebulan sekali iku hari biasa, nggak metune ya awan, ya omahku ya nggak paling, Mbak Yuli. Gak apa-apa. Penting Cedek. Kan majikane jos top markotop toh. Paling cedek. Tidak ada masalah. Aduh, penuh pengorban, penuh apa? Penuh Korban perjuangan. Perasaan aku lek mbek majikan iki, Mbak Yuli. Pertama tak ceritane pengalaman saya ya, Mbak Yuli, ya. Tak Siap. ceritakon. Pokoknya siap, saya siap menjadi pendengar setia. Beh, Mbak Yuli, aku kan dek gini jan pengorbanan, maksudnya yo perjuangan lah, perjuangan. Ya Allah, Mbak Yuli, aku pertama dek gini kayak mlebu ke jan koyo ketemu piye, koyo masuk dek kandang macan ya, Mbak Yuli. Heeh. Padahal belum pernah ya. Belum pernah masuk kandang macan Yo, padahal ya. Belum, belum, belum. Aku sebelumnya majikanku nggak pernah sing koyo iki, prefect sembarang kudu 100%, Mbak Yuli. Wong jenenge kursi menclek sak senti kok yo eroh ngono ku lek nyeneni aku sedino sawengi, Mbak Yuli. Aku ki mek nangis, nangis dan nangis wis Nah, pokoke. terus, tapi bertahan berapa lama? Iki bulan 11 iki finish, insyaallah. 2 tahun. Iya, 2 tahun. Wis luar biasa sampai iso kuat bertahan. Resepnya apa iki? Resepnya yo iki, aku ketemu apa channel-channel jenengan iki lho, Mbak Yuli. Aku ki jadi semangat semangat piye yo, ya wis ono sing luwih parah teko aku lah ngono. Nah. Delok cerita-ceritane kanca-kanca iku sing sing wis tak rungokne ndek ya ndek Mas Andro, ndek sampean, yo ndek aku iki subscribe sampean lho. Tapi gak tau komen toh? Eh? Nggak pernah komen kan? Yo komen, tapi kan nggak dua kali. Mas Andro gini yo ngomeni, "Ya Mbak, semangat kerja." Aku sing iku lho, sing ID ku iku lho, Limbuk Bogang lho. Oh, Limbuk Bogang. Jenenge kok ya sip ngono golek. Heeh. Wis ndek kerja ngrungokne Mas Andro. Lek ora ngono ya ngrungokne sampean. Delok mbek sampean kadang mbek sarapan ngono kae. Ah. Wis pokoknya dadi semangatku lah. Alhamdulillah, sing penting seger waras ya, Mbak. Oh. Amin, sing penting aku sehat, Mbak, kuat. Sik kuat maksudnya ngadepi majikan saya ngene. Tapi saiki, Mbak, berubah 85% apa pirang persen. Wonge uapik saiki, Mbak, mbak aku. Diapakne iki? Diweki kelek. Gak ngerti. Masakane diweki kelek ah. Ben tambah Gak kecut lah, aku sedap-sedap. Ora lah, ya mbak tak. Ya Allah, sabar, sabar. Aku yang penting aku ki piye ya? Aku dadi penurut sok goblok, goblok. Kowe ki goblok. Kerja iku gak gawe utek. Apa iki? Maksudnya ya wis goblok lah, goblok iku bendino, Mbak Yuli. Ya wis pokoke aku ya wis dianggap ya wis ya dianggap rendah sekali ngono kuwi ya wis gak apa-apa lah, wong aku ya butuh duit ya, Mbak Yuli ya. Betul, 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 betul sekali. Kuat pokoknya dilakoni aja sampai stres ngono. Nah, kuat tinggal ngopi. Terus pokoknya aku iya, Mas Andro ben ngopi mbak aku lek hari biasa kan libur, tapi mbuh kapan. Gak jelas sampai ini, Mbak. Mbak. Aku ya tuh pin ketemu mbak jenengan sama kan kos WB ya, Mbak Yuli ya. Betul sekali, jenengan pendengar setia pokoknya. Eh, wis pokoknya aku ini ben pokoknya kudu goleki Mas Andro ya, Mbak Yuli, lek kapan-kapan ono waktu insyaallah pirono lah. Tak ulekne sambel bawang, eh salah, bojoku sing nyambelne bawang, aku sing goreng tempe. Matok ah. Wah, gereh asin. Iku WB kan akeh gereh asin. Iwak asin. Oh, ojo ketinggalan gereh ku ngentekne sego. Gereh asin tanpa tulang. Ah, tapi aku di PHP ae. Ketoke di PHP tok, ora bakalan mrene. Enggak lah. Enggak lah, insya Allah aku kayak janji gampang nepati janji ya. Wah. Enggak mungkin leset. Yang penting saya tiga umur panjang sehat ngono lho. Amin. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Amin, amin. Aku kayak jan jan pokoknya sampean iki dadi motivasi. Apa ya? Aku kerja tambah semangat ngono lho, Mas, ora tau dikek libur ngono. Aduh, wis pokoknya piye, kerja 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 dan kerja lah, tak be happy. Sampai lek muni ngono aku dadi kehabisan kata-kata, Mbak. Ndase ndase Iya gede sak toh, kok dadi iso? dadi sak pabrik helm. Ora, terus oh arepe ngomong apa neh? Lah, Soalnya Mbak E udah bahagia, jadi kan juga gak perlu motivasi maneh toh. Yo, yo perlu sih, iki sik urung ono. Yo, ini kan- takone sik urung kok. Oh, oke. Takoke sik urung, bahagiane dhisik. Aku wis ate takon iki sik pengalaman pahit, sik tak critakne ngono lho. Berapa lama ngrasakne pahite karo majikan iki? 6 bulan, Mbak 6 Yuli, aku bulan. 6 bulan kejan koyo di aduh, kan koyo dibanting koyo barang ngono koyo dijur ngono iku rumah aku ke. Kayak dadekne keset ngono ya, dicek-dicek ngono ya. Aduh, jangan koyo keset, pokoke kerja opo gak ono benere, Mbak Yul. Maksudnya obah titik kan yo dapure nggih ngarepe wonge, wonge ki lingguh nggih ngarepe TV ngene, Mbak Yuli. Ngono ki ya Allah, sak obahku ki kok yo ngerti jabang bayi wong iki aku ngono. Kam tahan, maksudnya kam tahan daiku yang comat aku yo ngono. Lek memang gak percaya mbek pembantu ki aja ngejang pembantu tandang ngono dhewe lek. Tapi wek batin lah untrene yo. Aduh. Anjene butuh duit ya, Mbak ya. Ini ki yo sakit aku wis butuh duit nggih anak yo butuh dana nggih omah, dadine yo wis terpaksa maksud goblokne dikeset-kesetne aku ki yo wis trimo ae. Tapi yo iku angger bengi yo nuwangi sampai kembloh. Hah? Angger bengi nuwangi sampai kembloh. Telepon bojone apa ora ngono kuwi sampean lek rekoso uripe? Ora ndek Aku lek bojo. telepon yo mosok ki ate sambat, oh aku nang nggek kene soro, aku ate nang kene piye, mosok ate ngono kan yo melok malah engko lek ngomong anakku gak konsen malah piye, Mbak Yuli. Berarti Ya wis tak sampean rasakne dhewe lah. berarti Oh. sampean luar biasa, the best pokoknya. Dirasakno dhewe ceritane nang awake dhewe ya. Istri idaman pokoknya, Mbak. Untung bojone sampean tak dongakne amanah wis. Gak menggak-menggok. Amin. Amin ya robbal alamin. Amin amin. Ya wis bah to Mas Andro, aku curhate dek sampean Mas, ora dek bojoku. Tak tampani, Mbak, tak tampani kanthi ikhlas curhatane sampean. Tak rungokno Wis dengan baik dan benar. Wis tomben kok. Wis tomben pokoknya tak goleki. Aku ke ya wis pokoknya aku ngefan kalian wis pokoknya wis. Matur, thank you. Motivasiku lah. Indonesia ini ngendi Wis sih? ketinggalan. Eh, iki Timur. Aku Sik. Malang. Gak, saya mana happy. Malang. Pertanyaannya opo iki? Apa yang Malang. menjadi Oh iya, persoalan? sampai lali aku nrocos ae sih. Terus sama dijak nrocos iya ae. Iya, Mbak Yuli. Ngene lho ya. Aku ke kan pertama aku ke kan proses rene, proses di Hongkong. Iki basa Jawa gak apa-apa ah. Bahasa Indonesia salah, biar nanti yang di Papua tahu. Subscribernya. Tapi bahasa Indonesia aku melewat melewat loh. Nggak apa-apa, yang penting bisa didengarkan dengan baik dan Yang penting benar. wongnya nggak meleot kan? Gak lah, gak lek wonge wis kenceng. Eh, gini loh Mbak Yuli, dulu itu aku waktu proses ke Hong Kong kan anu dicarikan majikan sama temanku ya Mbak Yuli ya. Lah, dicarikan temanku terus waktu itu waktu Covid. Maksudnya pas pas anu Covid-Covid itu kalau Mbak Yuli. Siap. Terus aku ke proses ke gue uang Mbak Yuli, aku sampai mes setahun proses itu karena maksudnya ya wis gawe ID rekom angel. Di Malang ku kan gawe ID rekom angel soalnya ono Covid kan ditutup penerbangan kan. Nah, iku Siap. aku ngenteni proses. Oh, dadine majikanku iku kok suwe proses suwe tekon. Aduh, biung. Kaget aku sampean. Yo, prosesku suwe Mbak Yuli, baru terus Ini basa membuka. diproses, off, penerbangan dibuka. Lah kuwi anu Mbak Yuli, apa iki? Mbah sing ate tak jogo iku dilebokne nggih lho Yan Yin soale kesehatane turun gratis ngono lho Mbak Yuli. Maksudnya wonge malih ngebrok ono lumpuh ngono lho. Posisi sampean di Hong Kong apa Indo? Indo aku Oh. kurang terbang sik proses. Oke, siap. Terus lanjut. Lah, lah setelah iku visaku kan turun Mbak Yuli. Lah bulan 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 piro iku? Bulan 6 bulan 7 tahun 2020 tahun 21. Lah bulan 6 tahun 2021 iku visaku turun. Bar visaku 2021. turun, iya 2021 bulan 6. Bulan 6 iku aku turun. Lah, wayahku terbang Mbak Yuli, waktuku terbang iku baru nu terus pesawat di cancel soalnya Covid ono neh di Hong Kong ora neh. Aku di cancel neh Mbak Yuli. Lah, di cancel kan kan mesti kan bosku golek apa tempat karantina neh, hotelnya di cancel. Tiketnya di cancel. Lah, lah ternyata apa Mbak sing ate tak jogo iku mang Mbak Yuli iku ninggal. Terus? Lah, bar ninggal terus aku kan wis drop Mbak Yuli wis ngenteni suwe. Maksudnya masih menunggu lama baru majikan wis nggak ono harapan. Lah terus majikan iku berusaha mencarikan majikan aku Mbak Yuli. Aku itu dilempar ke temene. Lah dilempar ke temene ya dek sini nih, dek paling ini. Siap. Katanya aku wis tau krungu iki. Katanya aku wis tau krungu iki. Lanjutkan, Tau krungu. Kurang pernah curhat kok. lanjutkan. Terus? Lah, baru terus aku itu terbang pakai visa majikanku yang ngejeng aku itu bukan Yang yang, dilempar di sini ini. Yang bayi meninggal itu. Iya, oh, tetep pakai visa dia. Lah, terus pakai visa dia aku terus masuk di kandang macan ini Mbak Yuli di temennya majikanku itu. Heeh, heeh. Terus? Lah, heeh. Lah setelah di sini 6 bulan itu Mbak Yuli, aku kan tanda tangan kontrak baru toh Mbak Yuli. Lah, tanda tangan kontrak baru berarti iki ki sing tak pikir iki Mbak Yuli, kan aku datang ke sini kan bulan tanggal 16 bulan 11 tahun 2021 kan. 2020. Lah, aku datang ke Hong Kong. Terus setelah 6 bulan itu Mbak Yuli, aku bulan bulan 5 itu tanda tangan kontrak kontrak baru sama majikan yang ini yang dilempar di sini ini di funding ini Mbak Yuli. Lah, terus terus kok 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 finishku itu, Mbak Yuli, kok bukan bulan 11 ya, Mbak Yuli, kontrakku? Ya ngikut dengan yang baru no, dengan majikan macan no. Oh gitu ya, Mbak Yuli, yo. Iya no, yang kemarin itu sama sudah diputus kontrak. Selepas putus kontrak baru sampean visa yang baru dengan majikan macan itu keluar kayak gitu no. Oh, berarti finishku sampai tahun 2024 bulan 5 itu ya, Mbak Yuli? Iya no, masa agent nggak ngasih tahu sampean kalau proses sampean diganti? Ora, ah, gak jelasnya nanti aku ngono, pokoknya tanda tangan ya tanda tangan. Aku kan diajak ke agent ya mbak tanda tangan gitu toh, bareng terus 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 ambil visa di imigrasi. Loh, tak delok, loh kok ini kok sampai 20 eh 2024 bulan 5 finishku kontrak gitu loh, Mbak Yuli. Jadi ini aku kan, loh, berarti aku bulan 11 iki kan yo finish. Sing tak anu ki iku lho, Mbak Yuli, 2 tahunnya kan bulan 11 ini ngono lho. Udah selesai itu dengan Berarti majikan yang panti jompo meninggal itu udah selesai, terus sampean diproses lagi dengan majikan macan itu. Nah, jadi sampean ngikut visa yang kedua selepas sampean datang ke imigrasi ambil visa dengan majikan yang macan. Oh alah, berarti yang beberapa bulan, yang 6 bulan itu nggak kehitung ya, Mbak Yuli? Ya itu ya kehitung, tapi kan ngikut kontrak yang majikan lama kayak gitu. Itu udah selesai. Harusnya saat itu sampean dapat tiket satu jalan pulang ke Indonesia, harusnya. Kalau nggak dikasih tiket karena majikan besar hati cariin ngoper ke majikan lain, berarti kan harusnya dikasih uang untuk ganti tiket atau sampean tiket pulang ke Indonesia nunggu visa. Kalau nggak mau nunggu visa kan saat itu kan masih ada COVID, jadi kan bisa nunggu di Indonesia kayak gitu kan. Heeh, jadi harusnya dapat, tapi ya tapi kan sampean nggak tahu menau tentang oper mengoper majikan proses kayak gitu kan. Yang penting sampean untuk duit ngono tok entuke pinginnya. Iya ngerti, iya, Mbak Yuli. Jadi kan sing tak pertanyaan ndek sampean iku, berarti aku finishku tahun 2024 bulan 5 itu ya, Mbak Yuli? Yes, betul, betul sekali. Ini sampean sudah jutkeng apa belum? Jutkeng kemarin iku aku jutkeng bulan piro dek inginane iku lho, Mbak Yuli. Oh, terus dikasih Akhir lembaran bulan. Kecil kan? Sampean dikasih lembaran kecil. Nah, lembaran kecil yang dari imigrasi Hong Kong itu dilihat visanya permit until kapan dan itu kan ada kecil atas. Itu kan ada. Ini permit to remain until ini anu bulan tanggal 12 Mei 2024. Nah, itu habisnya visa sampean. Walah, aku badanku ke bulan bulan apa ke? Bulan 11 iki anu acara di rumah, aku mau njaluk cuti nek isa ya, Mbak Yuli, ya? Bisa, sampean bilang aja. "Eh mbok, aku wingi po oper ganti majikan, harusnya kan kamu beliin aku tiket pulang. Nah, meneng ae, diem aja, kamu nggak beliin aku tiket. Kamu harus beliin aku tiket pulang, nanti beliin yang dari Indonesia ke Hongkong majikan baru." Ngono, bilang oh gitu. Aduh, tapi ya nggak wani, wonge cerewet ta, Mbak Yuli. Oh ya wes, kalau nggak wani bilang aja lah. "Aku ada urusan di Indonesia, aku mau cuti," kayak gitu aja. Maksudnya oh, maksudnya lek dia mau meneruskan, maksudnya dia mau meneruskan yo aku yo jaluk cuti iku, tapi kalau dia nggak mau meneruskan yo wis mbok panfa ngenteni tahun 2024 lho, Mbak Yuli, ngenteni finish. Urusan apa toh kok penting banget empane? Anu, ate nglamarne anakku, Mbak Yuli. Oh, anak wis perawan, darling. Aduh. Joko. Oh, Joko. Ah, nang Jepang sih ae lah. He, langsung dirabekno. Lah, lah piye jarene lek menurut Islam, jarene lek anak wis duwe gandengan wis kudu dirabekne ae ngono, Mbak anu Mas Andro? Ora dirabekno, diguwak sing adoh nang Jepang kek, nang Korea, nang Australia. Ben berubah. Setelah nikah di gua, setelah nikah di gua nang Jepang apa Korea ya kenaan bojone lah. Lho. Lho, mangane aja nikah dhisik, diguwak dhisik. Ben lali. Gua. Lho iya no. Ben Iya. ben nyenengno ibuke Perasaane lah, dhisik. perasaane wong. Ben nyenengno ibuke dhisik. Lho iya no. Iya sakjane lho. Ah, Tapi kan piye sampean iki? Dituturi. Cantol ki. Dituturi, nek perlu ya kongkon budal ora apa-apa. Engko bojone ben melok. Dadi ben ben uripe gak ngene-ngene ae, ngono lho, Mbak. Masuk ah? Iya, sakjane aku yo minat, maksudnya anakku yo tak takoni, sampean gak kepingin lunga ah, ben duwe pengalaman, aku takoni ngono. Baru terus sik to, Bu, iki takokno sik ngono. Iki lho bocah iki yo sik cilik lho, Mas Andro, Mbak Yuli, bocah iki sik sekolah SMP ah, wis kon nakokne Duh. Sing wedok iku. Sing wedok jek SMP yo mending apa jeneng selak kebelet ah. Makane dikongkon budal nang Jepang sik ah, mbek ngenteni dhek lulus ngono. Iya sakjane. Nah, Sakjane ditoto. Ditoto, dikandani. Nang kene yo siap dana, maksudnya ge budal nang Jepang. Ora usah, ora usah Tapi dana, ora usah dana-danan. Saiki niate dhisik areke sampe sak piro. Nek nek dia niat sampean danain nggak masalah. Masalahnya nek areke gak niat sampean danain piro-piro ya padha ae. Jadi kasih gambaran. Jadi kehidupan itu semakin hari itu nggak semakin sulit dan menikah itu sama aja juga menambah masalah baru. Kalau kitanya masih belum siap secara mental. Itu loh. Jadi secara psikis, secara mental. Nah, timbangane engko rabi cepet, duwe putu gak wurung meneh mbae neh sing nukokno susune. Mbules ae koyo ngono uripe. Kan eman. Iya, Jadi iyalah. Kudu dikerasi wong lanang kok. Gak ada. Sakjane lek prinsipku ya keras, Mas. Maksudnya ya lek anak lek wis rabi berarti wis duwe tanggungan dhewe ya wis lepas aku ngono. Iya, tapi sampean saiki iso ngomong ngono, tapi ndelok nek putune ora diwehi susu, apa ya tega? Pingin nerus ya aku njajale. Mbah koyok model apa sing ndelok putune koyok ngono? Ndak mungkin koyok sampean, eh. Takran takran kethokan driji. Teka takran kethokan driji coba. Engko lak apa jenenge anake sampean karo mantune sampean njaluk dhuwit ambek Mbah Uti ya, Mbah Uti dhuwite akeh. Wis, iku wis mblenger aku ngrungokno seperti itu, Mbak, Mbak. Makanya disetting wong jenenge anak lanang. Anak lanang ya diuncalno sing adoh kono. Doh kene, doh kono, ngono ngono lho. Ika sak yatim kau. Ya meno wis luwe mbahku iku, Mas Andro. Ya ora apa-apa ya digaekno mangan lho, he, sampean dibayari kok. Gawekno Sik ngentek gawekno Indomie kei diirisi lombok telu apa papat ngono kongkon mangan. Barono modiar aku sing mampus. Heeh, marono mencret-mencret dek. Sampean langsung dipokeng polisi, mangan opo iki, mangan racun ngono. Sapa sing nguruki? Lah ya sampe Wong Mas Andro. ganteng sak donya kemplur ngono lho, Mbak. Lah iya, Ya. iku lho sing nguruki aku ngeracun bae. Jadi sekali lagi anak lanang eman-eman kudu disaduki, diuncalno sing adoh kono, doh paran ben ngerti sembarang kalir, gak wurung kok nek dheke sugih, dheke pinter sing penak ya sapa? Ya dheke dhewe, ya sampean kan ngono. Arek SMP kok diuber-uber. Eh, alah sampean dadi wong tuwek iki sampean tuturi sing genah, nek gak ngono tapuki lambene karo sendal kaya aku biyen karo Tak kei ibuku. aran. Iya, dikandani alon-alon. Urip iki tambah suwe gak tambah gampang, urip tambah susah. Ibu sampe mbelani nang Hong Kong kok jebule kowe timbang langsung ngarepe rabi iku sakjane utekmu iki nang dengkul apa nang silit ngono lho. Lho wong lanang kan ngono, mikire iki sing adoh, kene iki wis kesel ngopeni awakmu ket cilik sampe gedhe. Nek kowe nggugu karo ibu, nek ora nggugu karo ibu ya wis nggugu tanggamu, ngono ae lho. Lanang iki ngono. Kowe njaluk sekolah nang Jepang pira-pira, buke jek kerja nang kene tak belani. Nek kowe ancene kanggo sekolah. Lah nek cuman kanggo rabi ae gak wurung kowe rabi, nyambut gawemu biasa kaya ngono. Terus anakmu kon dhewe meteng, anakmu njaluk susu ora kuat tuku susu. Cicilan omah ora kuat, cicilan sepeda motor bingung, gak wurung ibu maneh. Pikiran le, sing apik, sing baik-baik le. Kowe ora mesakno buke ta. Ngono langsung jadi mari diantem. Berikutnya disentuh hatinya. Laki-laki itu kalau karo ibu perempuan itu wis pasti. Aku buktine, Mas, yo mbuandel karo ibuku, nguayelan nek wis diobo, "Bukmu lara lho, mulya apa katene gak tak belani mulih." Sembarang kalir sampai bojoku, "Aku ora mbok tukokno tiket, aku tuku dhewe." Oh, ngomong ngono aku nek karo bojoku. Pas ibuku berangkat gak enek, sampai aku telat-telat numpak kapal kan tuku maneh terusan, gara-gara ya wis akhirnya 2 hari berikutnya ibuku meninggal kan. Jadi disentuh hatinya, digambarkan bahwa masa depan itu tidak sesederhana yang dia bayangkan. Buke mbelani rekoso nang kene iki, mosok kowe trimo uripmu mok ngono ae. Rabi. Ngono lho, Mbak. Masuk ah? Gak tau ngomong ambek aku. Masuk, Pak Eko. Heeh, aku koyo mbah-mbah ae nuturi, tapi ya wis lah. Muga-muga ae. Yo iya. Gitu loh, Mbak. Yo makasih toh dituturi. Maksudnya kan yo iki Enggak, aku jek enom, Mbak, aku jek 23 iku umure. Ora nuturi, aku cuman ngomong ae, ngejak omong sampean kok nuturi kok wong tuwa ae aku iki. Salah iki, Mbak. Mosok sama nomor 23. Iya no, aku iki jek 23, Mbak. Tas wingi sore, arek arek tas metu Lah wong kos. Sampean sampean lo, Mas Andro, umur 23 lah, anakku lo ya berarti pantarane sampean sama. Wah, bener iku, bener. Bener, Mbak, top. Anjene ngono. Masuk aku iki. Umur 23 iki kelahiran tahun piro ya? Songo songo wolu apa 97 ah? 99 paling, lahiran 99. Lah iya, iku malah tuwek anak-anakku. Lah. Terus wae ngawek nih. Ah. Sampeane ya wis kawin. Loh iya, nek aku kawin ya jelas, tapi nek ngono lho. Jadi apa, digambarkan kongkon delok channel YouTube YouTuber Indonesia sing nang Jepang. Jadi dibayang-bayangno. Jadi dia punya gambaran. Soalnya sing didelok iku kuno-kuno, jadi bayangannya nggak sampai adoh. Bila perlu Yo yo. Bila perlu disangoni. Kon gawe paspor. Budal nang Hongkong ngendangi sampean ben ro padange hawa. Nang kene ae dikawepruki bareng dicekoki. Iya. Lho. Iki nanti muni ngene, "Bu, ngene Bu, aku lek dolen nang Hongkong lek piye?" Ya enggak masalah, sing penting sampean duwe paspor, aku kan yo ngono. Nah, nang kene Yo dijak ngopi, marang dicowekoki jeli sandal jepit, sepatu sembarang kalir ben molo-molo uteke, ben mikir, ben dia itu, oh, koyo ngene penderitaane. Kon delok kontenku pisan iki lho, deloken, sawangen. Iki wong nek gak gawenane Gusti Allah ora enek sing kuat koyo-koyo ngene iki. Jadi buke iki ya ceritane padha karo ngene iki le. Ngono suwe-suwe dhek ndelok, trenyuh, ero ya wis lah. Ya wis, Bu, aku kudu piye? Ya wis, les bahasa Jepang, apa bahasa Inggris nek nang Australia ben uripmu genah. Jadi masa depan itu terlihat jelas gitu loh. Aja sampai kayak kemarin pulang diwehi duit kon tuku tanah, tanahe ora diwehi, malah dipateni ibuke. Oh iya, sing wong Malang kuwi Nah, toh. aku Wong gak ngomong Korea wis, iki. aku pokoknya gak ngomong wis. Aku cuman cerita. Tapi Jadi ngono lho, Mbak. Iya, Ditata. Ya, selama iki ke yo alhamdulillah anakku ke maksudnya yo mandiri, nggak pernah nyusahne aku ngono lho, Mas. Maksudnya yo kerja yo ndek Bali. Saiki kerja yo ndek omah ngono kuwi, Mas. Nah, Biarpun ibu ndek Hongkong ke yo nggak pernah aku ke apa ya jatah apa piye mesakne mbek anak iku aku gak pernah Ya ngono. mangane Soalnya mumpung kan yo dhek ngerti. Ah, Dhek cilik ngono kuwi maksud. Mumpung Iya, Mas. dhek apik, mumpung dhek apik disetting meneh sing rada kenceng neh impiane, tapi ya mbuh, terserah sampean sih karo anake sampean, tapi bayanganku kalau anak itu sudah terdidik, tertata, kenapa nggak kita arahkan untuk pencapaian dia lebih tinggi lagi gitu loh. Mimpinya kita bangun lagi untuk bisa lebih tinggi loh. Ya do bener nggak? Wong sampeane iso nang Hongkong, mosok anake kuno-kuno ae. Nek aku ya isin. Ya sajane ya aku pengin. Lho lah iya. Mas, anakku iku iso sukses. Loh, ibuku biyen e cuman Blitar Jombang, Blitar Jombang, bapakku Jogja Jombang, Jogja Jombang, lah saiki anake turut Victoria Park. Sing siji Anaknya dadi anaknya dadi miliarder. Sing siji turut Jepang. Ra ra gelem mulih-mulih malahan. Kita mau ada rencana mau bikin bisnis di Jepang juga. Jadi Bayangan mimpi itu terus. Ya tergantung sampean dan dia cara cara berpikirnya dan membayangkan kehidupan ini sampai sejauh mana, kan sebenarnya tinggal di situ aja. Wong buktine sampene sing lah, sampene sing sekolah, mbuh aku gak ero lah, nyampe Hong Kong. Ora pirang puluh juta wis sana. Apa meneh dheke sing sampean sekolah nang genah. Kudune pencapaiannya kan lebih tinggi. Bener nggak? Iya. Ngono lho, dadi ibu, makanya kita kontenin supaya semuanya teman-teman yang ada di Hong Kong itu tidak mati harapan. Bahwa kehidupan Iya, ono harapan sik di anake. Nah, kehidupan kalian mungkin sudah seperti ini di Hong Kong. Jangan sampai generasi penerusnya itu akan seperti itu lagi gitu loh, mengulangi itu, tetapi grade-nya naik, levelnya nambah. Lah, itu dimulai dari kapan? Dari sekarang. Dan saya nggak akan pernah capek untuk memberikan dorongan, motivasi, semangat, apapun yang teman-teman butuhkan untuk tetap berjuang. Uyan, kaca, kecoa, bunuh. Bunuh. Nah, jadi seperti itu. Jadi ini kan bagian dari membangun sebuah generasi, Mbak. Jadi konten YouTubeku itu salah satunya juga untuk membangun generasi. Ketika saya sudah dekat dan dengan ibunya, ibunya bisa menerima konten saya. Harapannya cara berpikir saya, teman-teman juga bisa, oh iya yo. Berarti iso yo. Oh. Ya wis lah, ayo kita dorong bareng-bareng. Kita semangati bersama-sama. Masa urip ngene-ngene tok ae kan, kayak gitu-gitu loh, Mbak. Bisa dipahami nggak? Ah, ah, saya juga lagi cari jalan bagaimana caranya. Aku ada link perusahaan-perusahaan yang ada di Jepang. Walaupun memang itu sulit, orang membayangkan hal itu apa nggak mungkin apa-apa. Bagi saya nggak ada yang nggak mungkin. Selama kita masih berjuang. Kan eman-eman nek wong wis padha ndeloki kontenku, percaya karo aku tidak berusaha membawa mereka ke arah dan jalan yang jauh lebih baik, kan eman-eman uripku. Kalau sampean ibaratnya yo wis nang Jepang, marang ngono gajine anake lumayan gede kan, terus, "Bu, yo soro yo ditelateni lah, Le." Terus moro-moro 2 tahun 3 tahun, "Bu, wis sakmene bayarane, wis penak ngene ngene ngene." Suatu saat pasti, oh iya, nek gak dipecuti karo wong ganteng sak donya iki gak sampai koyo ngene. Ya wis, tak jake ngopi karo mangan gedang goreng. Lah wis mayar lho. Iya. Kopi karo gedang goreng tok lho mayar. Oh, ganti dirimu cerita Mbak lho, cerita. Lho wis jawabane kan Sama gedang goreng tok to, Mas? Iya, jawabane Mbak emang kan takok wis jelas to. Ya melok Ada majikan yang sing lain anyar. nggak? Ada yang lain enggak? Lho ya dhek ngrungokno, lah piye? Lah aku gedabrus dirungokno ya piye? Ngrungokne lah, wong piye to, ngrungokne Lah. tenanan kok. Ditakoki bojoku, "Lah kowe iki sing ngajak ngandani mbake apa mbake sing arepe takok kok ngomong lah ya?" Ya piye? Lah sampean nenekne sing ditakokno apa ora? Aku nek wis kadung gladrah ngene iki kan nang ndi, Mbak? Wis, enek meneh sing ditanyakan. Apalagi? Ya Mbak. Cukup. Oh, Mbak lek ketemu luwih gladrah neh, Mak. Ngalor ngidul ngetan. Ini pertanyaannya sampean sudah clear belum? Sudah beres kan? Sek, sek, berarti berarti kalau sek, berarti kalau umpamane cuti sebelum finish sebelum kontrak habis beberapa bulan, maksudnya 5 bulan sebelum kontrak habis itu bisa ya, Mas? Bisa. Iya, oh. Maksudnya visa. Bisa. Bisa ya, Mbak? Bisa. Yang penting jangan balik ke Hong Kong jangan lewat dari tanggal 12 Mei tahun 2002 ampe gitu. Oh, oke. Iya wis anu Mbak, maksudnya ya wis jelas lah aku. Berarti Mbak, sik sik, berarti yang 6 bulan iku aku nggak oleh, wah, nggak oleh apa ya, cuti iku lho, Mbak, sing sing lek 2 tahun kan 14 hari yo cuti. Sik ah, sik ah, setanko ah. Saya lah. Lah, kan kalau 2 tahun kan 14 hari ya, Mbak Yuli ya. Yes. Berarti yang aku yang sudah kerja 6 bulan itu termasuk bukan bukan termasuk di kontrak majikan ini apa bisa ya minta? Sampean 6 bulan berarti berapa hari? Lebih enaknya sampean bilang aja gini. Aku cuti satu Iya, Mas. bulan, terus 1 bulan itu aku nggak usah dapat gaji. Ini kan tinggal negosiasi aja toh. Secara aturan kan sampean belum dapat cuti tahunan toh. Maksudnya dapat, tapi kan Belum cuma kok. cuma sebentar aja kayak gitu kan, cuma sedikit kayak gitu kan. Mending sampean bilang, aku cuti 1 bulan nggak usah dapat gaji. Nah, nanti hitungannya waktu aku finish kontrak, otomatis kan aku apa hak hak aku tetap dapat penuh gitu loh. Meng, Gak ngerti? nggak paham. Sampean bilang karena sekarang ini kan sampean belum finish kontrak 2 tahun, Ya. ya kan? Karena sampean Iya. kepepet ada urusan kepengen pulang Indonesia, otomatis kan kalau ngikut sampean cuti tahunan dari bulan 5 kemarin nyampe sekarang, otomatis kan cuma belum nyampe setahun kan sampean kerja, cuma taruhlah kalau kalau setahun itu kan nggak dihitung yang 6 bulan itu loh. Kontrak yang baru itu kan Oh, itu kan Iya. Mei tahun 2022 2022 kan? Iya. Heeh, Mei 2022 itu sampean per start kontrak berarti Mei 2023 itu kan baru 1 tahun. Berarti kan sampean Ya, barusan saiki iki. Heeh, Pak. Saiki iki baru setahun. Saiki baru setahun. Berarti sampean cuti tahunannya kan cuma 7 hari. Secara aturan. Kayak gitu kan. Dan tiket sampean belum dapat karena sampean belum selesai kontrak atau belum proses renew kontrak kayak gitu. Nah, supaya sampean tidak susah ngitungnya, tinggal sampean diskusi ngomong sama majikan. Aku cuti 1 bulan, ya kan? Biasanya kalau cuti tahunan, walaupun kita cuti, kita kan tetap dapat gaji secara aturan. Ya. Ha-ha. Oh, batinku ki ya enggak cuma ya enggak 1 bulan 2 minggu ngono ae aku wis cukup ndek omah, Mbak. Oke, kalau gitu berarti ya aku tak ambil cuti cuti tahu cuti tahunan apa satu kontrak 14 hari itu tak ambil sekarang. Jadi nanti waktu selesai kontrak mau renew kontrak aku udah nggak ada cuti tahunan gitu aja. Oh, gitu ya, Mbak Yuli ya. Oh, tinggal ngomong negosiasi sama majikan gitu. Kalau Ya, majikan untuk itu. tiket lah, tiket lah. Tiket sebenarnya belum dapat sampean. Cuma sampean bisa tanya loh, kamu mau renew apa enggak kayak gitu kan. Biasanya kalau belum finish biasanya sih kita beli sendiri. Nanti waktu kita selesai kontrak mau renew, nah itu majikan sampean minta ganti ke majikan. Kemarin aku udah tak ambil Oh, cuti kayak gitu kan. Nah, ini uangnya apa resit tiketnya aku minta kayak gitu, minta diuangkan kayak gitu. Tapi itu sampean ngomong Oh, di berarti awal. Pulang, pulang pergi. Yes. Pulang pergi berarti beli sendiri. Iya, kayak gitu. Nanti kan ada resitnya. Waktu sampean beli tiket kan ada resitnya. Nah, resitnya itu sampean minta ke majikan. Sampean ngomong, "Nah, harga tiket sekarang aku beli ini pakai uangku, nanti kalau aku renew kontrak, tolong ini diganti karena kan aku udah nggak cuti. Cutiku udah tak ambil. Terus tiketku juga kamu sudah belikan, ini sebagai ganti belinya tiket," kayak gitu loh. Oh, oke. Gitu Oke, aja. kalau gitu. Gono ya, Mbak. Oke? Iya wes, iya wes, terima kasih ya, Mbak Yuli. Siap, Eh, siap, Mbak Yuli. siap. Ya. Eh, Iya. eh, Mbak Yuli takon neh, takon Apa? neh. Apa? Kan kan apa iki apa ki lek ngarani. Umpamane kan yo bojoku dhisik pernah kesini ya, Mbak Yuli yo. Kesini ngapain? Main, dolan, apa kerja? Yo yo dolan, yo Siap, dolan, siap. ngampiri aku terus pulang bareng ngono lho dhisik. Oke. Terus yang dipertanyakan? Iku iku kalau kesini lagi maksudnya yo yo dolen ngono nggak apa-apa yo. Maksudnya paspornya dhisik kan nggak diperlukan yo. Nggak apa-apa. Cuma bojone sampean dulu waktu selama dia di Hong Kong ada kasus nggak? Ada kriminal nggak? Ada pernah OS nggak gitu? Yo enggak lah, wong mek mek beberapa mek 5 hari terus Korea kene baru balik neh nang Korea gitu. Oh. Baru terus terus datang lagi waktu mau pulang, terus itu datang lagi ngampiri aku terus pulang bareng ke Indo, yo enggak ada masalah apa-apa sih. Bisa, nggak ada masalah kalau mau ke Hong Kong terus jemput sampean mulih bareng juga nggak apa-apa kayak gitu. Bojo anyar iki berarti. Ya bojo anyar lah. Kas, ngegas urusan manuk, manuk maneh, manuk maneh. Mbak Yuli ki ono wis buka kartu ae sampean iku. Oh, aduh, lali kabeh lho wong, wong. Enggak, Mbak Yuli, aku dulu itu ke sini di sini kan maksudnya janda lah, baru terus kenal Kenal tonggoku iku, Mbak Yuli, baru terus disurvei, survei ke sini, terus oke, pada senenge begitu, terus dia balik lagi ke Korea. Terus terus begitu kita finish, terus dia ke sini lagi ngampiri aku, terus pulang bareng, nikah gitu loh. Oh, berarti kok anake karo ibuke bareng duwe anake kok. Oh iya, loh, aku wis punya anak loh, Mbak Yuli, sama dia wis tiga. Sama dia? Iya, aku di rumah 10 tahun wis punya anak tiga. Mulakno wis nuwe kan golek modal neh, Mbak Yuli. Oh, berarti anak sing arepe dirabekno iku bapak pertama. Iya, bapak pertama. Anake loro, bapake dhewe-dhewe berarti. Anake sing bapak kedua anake telu. Jadine Bapak kedua anake anakku telu empat berarti jadine. Anake papat, bapake loro. Iya. Beyo, sregepe rajin sekali. Anake 10 tahun papat. telu ah, oh, ora hebat piye. Hebat, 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 top pokoknya, top number one. Anake pap. Oh, berarti sing njaluk dirabekno iku Anak bapake pertama. beda. Heeh. Iya, anak pertama, terus iki sing kedua iki top chair 10 tahun tiga, terus saiki makane semangat cari modal buat mereka gitu loh, Mbak Yuli. Mas Andro. Siap, pokoknya selalu Mau. Mendukung yang terbaik. Hai, masuk Pak Eko, Aduh, Pak Eko. Diguyu lah isin aku. Masuk pokoknya wis. Oke deh, oke wes, pokoknya nggak apa-apa. Suami mau datang ke Hong Kong juga tidak ada masalah kayak gitu ya. Oke? Wis lancar-lancar aja wes, Mbak Yuli ya. Siap. Doanya, doanya kembali. Siap, oke, pokoknya doa terbaik buat sampean sekeluarga kayak gitu ya. Mudah-mudahan diparingi lancar rezekine, lancar urusannya kayak gitu ya, oke? Oke, terima kasih, Mbak Yuli. Oke, Terima kasih siap. Mas Andro atas penjelasannya, pencerahannya. Ya, wes pokoknya aku subscribe sampean. Suwun sangat, terima kasih banyak. Pokoknya untuk jenengan semuanya Fan wis fan suwun. kalian. Siap, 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 sehat selalu. Wes, Mbak celuk-celuk kae. Mbak cemburu. Oke. Terima Yuk. kasih. Oke, suwun yuk. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini teman-teman ya, Mbak happy. Happy sekali. Ceritanya happy walaupun di dalam rumah majikan jarene masuk kandang macan. Tapi mbaknya bisa menjalaninya dengan kuat, ikhlas, telaten. Akhirnya majikan bertekuk lutut jarene. Pokoknya saya salut sama mbaknya, mudah-mudahan sehat selalu untuk mbaknya yang di Fanling yang barusan telepon saya. Terus rezekinya lancar, rumah tanggane tentram, aman, sentosa. Suwun sangat sudah mendengarkan dan see you the next video. Bye bye. Bye bye, darling. Bye bye.